Bapak Ibu, poro kadang kinase, simbah-simbalan adik-adik, poro romo, suster bruder, berkah dalam gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK, channel Romo Kris PR meniko. Kados pundi kabar panjenengan, mugi-mugi bagas kasarasan, kawilujengan, lan karaharjan, tansah mengku, kulo panjenengan sedoyo, anggenipun kelampai gesang ing dinten meniko. Matur nuwun sanget bilih Bapak Ibu sampun kersa nyengkuyung channel menika kanthi subscribe, mbagiaken video-video kula lan ugi komentar wonten ing sangandhap video. Mugi-mugi sedaya menika estu dados lantaran berkah kangge kula panjenengan sami mbangun iman kapitadosan ingkang sansaya leres lan mantep. Mirungganipun ing tengahing pandemi menika kula panjenengan tetep saged mbangun iman pengajeng-ajeng lan katresnan tumrap Gusti lan sesami. Lan dumateng Bapak Ibu ingkang nembe rawuh wonten ing channel menika sugeng rawuh lan estu kula ugi ngaturaken panuwun. Mugi-mugi Bapak Ibu wonten ing papanipun piyambak-piyambak ing pakaryanipun piyambak-piyambak estu tansah binerkan dening Gusti lan tinebihaken saking sedaya panca baya piyawon lan roh-roh awon ingkang ngarubiru kawilujengan lan kaharjaning gesang kula panjenengan. Supados menapa anggenipun kula panjenengan gesang ngayahi timbalan dalem Gusti saged kula panjenengan lampahi kanthi sak sae-saenipun. Wawasan Injil dinten menika tasih lajengaken pitedah dalem Gusti tumraping para rasul anggenipun badhe ngayahi tugas perutusan dalem Gusti ing tengahing donya. Gusti maringaken kawicaksanan lan ugi maneka warni kemungkinan-kemungkinan situasi ingkang awrat ingkang badhe dipun alami dipun adepi dening para rasul. Supados menapa para rasul anggenipun netepi jejibahan tanggel jawab perutusan estu saged nyawisaken diri kanthi sak sae-saenipun. Saengga menapa ingkang dipun kersakaken Gusti nggih saged kasembadan. Mila penting kula panjenengan sami lumantar ing sakmangke waosan Injil ingkang badhe kula panjenengan pirengaken sedaya ingkang dados ayahan tanggel jawab kula panjenengan pancen kedah dipun timbang-timbang kanthi estu, kedah dipun cawisaken kanthi tumemen langkung-langkung bangun pribadi ingkang tangguh wonten ing gesang menika. Mboten namung sacara fisik nggih, stamina imun sing kuat ngadepi pandemi, nanging ugi iman kapitadosan kapribaden lan ugi mental. Supados menapa kemawon ingkang dados pepalang anggenipun martosaken Injil, martosaken kratoning swarga menika mboten dadosaken kula panjenengan blirit utawi lajeng mutung utawi nek kados lari-lari alit pas dolanan menika terus ora kajat ora pandak. Gusti ngersakaken para rasul murid-murid dalem estu dados pribadi-pribadi ingkang nggadahi komitmen iman kapitadosan ingkang tangguh wonten ing jamanipun. Waosan Injil pancen nyariosaken kawontenan-kawontenan ingkang awon, nanging tentu saking sabdo dalem Gusti menika kula panjenengan ugi yakin bilih ing kawontenan-kawontenan ingkang awon tetep tasih wonten kawontenan-kawontenan ingkang sae. Ing tengah-tengahing tiang-tiang ingkang tanda kutip boten sae, tetep kula panjenengan kudu yakin isih ana wong sing apik.
isih ana wong sing becik. Supados menapa? Supados kula panjenengan estu wonten ing gesang rikala ngadepi tantangan pepalang utawi panggodha awake dhewe tetep duweni pangarep-arep. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 33. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono, Gusti Yesus ngandikani para rasul mangkene. Murid iku ora ngungkuli gurune, lan abdi ora ngungkuli bandarane. Wis pira-pira murid dianggep kaya gurune, abdi kaya bandarane. Yen bapaning brayat wae disebut Belzebul, aja maneh sing tunggal saomah. Nanging kowe aja padha wedi wong. Ora ana prakara sing ditutup-tutupi sing ora bakal kabuka. Ora ana sing didelik-delikake sing ora bakal konangan. Sing tak kandhakake ana ing petengan, kandhakno padhang-padhangan. Lan sing tak bisikake ing kupingmu, wartakno saka payon. Lan aja wedi karo sing bisa gawe patining badan nanging ora kuwasa gawe tiwasing sukma. Luwih prayoga diwedi marang panjenengane kang kuwasa nglebur badan lan sukmamu ana ing naraka. Handa empret sak jodho, ora mung payu sak dhuwit. Ewadene ora ana siji wae sing tiba tanpa keparenging ramamu. Dene kowe, kabeh rambutmu wis diitung. Mula aja sumelang. Kowe rak luweh aji tinimbang emprit sak pirang-pirang. Sing sapa ngakoni aku ana ing ngarepe wong-wong, ya bakal diakoni ana ing ngarsane ramaku ing swarga. Makaten Injil dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, salah setunggal tantangan anggenipun kula panjenengan martosaken iman kapitadosan injih menika intoleransi. Wonten ing negari Indonesia, kula panjenengan pirsa lan saged ngraosaken maneka warni agama, maneka warni budaya, suku lan ras. Menika kadhangkala dados kenyataan sing dimasalahke. Mergo beda agama terus masalah. Mergo beda suku, budaya, lan ras terus masalah. Saengga wonten ing kawontenan intoleransi hidup beragama, kadangkala kula panjenengan lajeng boten wantun ngakeni agamane dhewe. Arep ngungkapake iman kapitadosan lumantar simbol-simbol agama dadi ya ora wani. Mikir-mikir dhisik, akeh sing kudu dipertimbangke. Supados menapa? Supados urip bareng sing guyub rukun tetep bisa mawujud. Menika pertimbangan sing sepisan. Sing ping pindho aja ngasih
intoleransi dadi perkara sing mengoyak karukunan. Tentu kawontenan-kawontenan intoleransi saged dados panglimbang kangge kula panjenengan sami. Minimal kangge kula pribadi kadangkala lajeng tuwuh pitakenan. Menapa hidup beragama menika otomatis bertuhan. Menapa beragama menika nggih otomatis beriman. Pitakenan-pitakenan kados mekaten ingkang kadangkala tuwuh wonten ing batos kula. Awit menapa kadangkala wonten tiyang ingkang ngraso agama ning cara uripe, sikap uripe menika kaya-kaya wong ora duwe Gusti, ora percaya karo Gusti. Kadangkala ingkang dipun tonjolaken menika urip agamane ning anggone pitados ing Gusti Allah menika kadangkala ora ketok, malah sok-sok congkah cerah karo sifat-sifating Allah. Nah, ojo-ojo urip beragama menika dereng tentu bertuhan. Urip beragama menika dereng tentu beriman. Mergone sing dipenke, sing ditonjolke, sing ditekanke kuwi urip agamane, aturan-aturane, simbol-simbole lan maneka warni sanesipun sing ngetokake iki agamaku. Ning kadangkala lali ngetokake iki Gustiku, iki Allahku. Menapa kula panjenengan anggenipun bangun gesang iman kadangkala ugi mekaten sing dipenke urip agamane ning anggone pitadosing Allah, pitadosing Gusti menika mbuh. Sing penting tindak gereja. Ning apa aku sansaya pitadosing Allah mbuh. Nggih. Saengga menapa? Saengga anggone pitadosing Allah, anggone urip beriman menika ora ana woh sing becik. Wohe elek kabeh. Mila Gusti Yesus manti-manti dateng para rasul anggenipun ngayahi tugas timbalanipun ingkang sepisan ngemperi guru utawa bandoro ingkang kaping kalih transparansi urip ana ing pepadang lan ingkang kaping tiga adrih asih mring Gusti. Tigang perkawis menika ingkang perlu tansah dijagi, dirawat supados menapa anggone awake dhewe urip beragama menika nggih sekaligus urip beriman. Anggone beragama menika nggih bertuhan. Ingkang sepisan ngemperi guru utawi bandoro. Kula panjenengan anggenipun ngayahi tugas timbalan. Para rasul anggenipun ngayahi tugas timbalan nggih nulodo Gusti Yesus, nulat coro gesangipun Gusti Yesus. Ingkang kaping kalih transparansi. Awake dhewe hadir wonten ing tengahing pasrawungan nggih apa anane, ora usah ditutup-tutupi, ora usah didelik-delikke. Mbuh kuwi bab iman kapitadosan, bab duit, bab werna-werna. Supados menapa awake dhewe tetep urip ana ing pepadang. Lan ingkang kaping tiga, awake dhewe kudu duweni sikap gesang sing ajrih asih mring Gusti. Aja ngasi awake dhewe wedi karo sing bisa gawe pati, merga ana ancaman-ancaman kanggo uripe awake dhewe. Mbuh jabatane dipersulit, mbuh karire dihambat, mbuh njur disengiti tangga teparo lan macem-macem sanesipun. Aja ngasi awake dhewe gara-gara bab kados mekaten terus wedi, terus nutup-nutupi, terus ora nulat cara gesangipun sang guru utawi sang bandoro. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih, mugi-mugi lumantar sabda dalam Gusti ing dinten menika, kula panjenengan dados rasul jaman menika tansah wantun
ngetingalaken gesang ingkang padhang, gesang ingkang prasaja, saengga saged dados tuladha lan dados berkah kangge sok sintena kemawon langkung-langkung wonten ing situasi pandemi COVID-19 menika. Mugi-mugi Gusti tansah paring berkah kangge panjenengan lan brayat ugi wonten ing pakaryan lan leladosan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.